Candraning goro-goro bumi gunjang langit barang tangisi bumi kulawan langit. Tangisi bumi lindu sedina kaping 7 lemah bungkak bledug mangapak panjang sapi gumarang. Ketiga dawa akeh tan tukang mati kapentang telus najan tomino kesatan marisa tukiwan talantuk buku. Roning mandira rontok sumawuring bantala. Ana swara gumaludhuk tangis langit dan balas lamungsa kluwung pating palengkung teja mangkara-kara. Dede Tirawati gunung longsor kang padha diri gunung. Kayu sprangkul lamprung prangkul rubun rajang. Ing dedalan ambelasah yayah babatan pati. Ing bangono katon magiri-giri. Bumi kelawan langit kok tanggap-tanggap lintang pinduri nontorata idadati pating klawer celara taun pating troro. Pucahing gunung jamur dipo kaya amblek-amblego petite ora entuk bogo kupat kapitan nyektitan kuat nyangga bumi. Kaya pecut penjalin tingal. Akeh para dewa kantaka widodari anjelek kepati. Sangka gedining goro-goro. Sapa tambu sapa dalem kang uning kang nimbulaken goro-goro sejatine Kiai Semar Badralaya. Titamerta padha ing batin iku dewa kamanungsan. Saben mijil kinurmatan goro-goro awit ing kono duwe kewajiban nimbul karahayoning para kawula ing Mertapada.
Iki ora tangi reng. Wah, jan Bagong yang mlaku cok yak-yakan lha wis sengit. Wong joget kok ya ora deng padune ya pancen arep teturan. Pokoke gareng iki titenan anggere lambene gabres ngono kuwi. Mapan teturan kuwi genan entas mangan roti. Bisa bedhek-bedhek wong ora. Adate Petro ki nek metu jedul tembangan kok ki mau ora tembangan. Ora ngrasakake kok kowe Kang ora. Ora ndelok mripat ning rai ngono kae. Ulatku ki agek ngopo to? Aku ora patek nglegi wae. Nek rumangsaku padha wae iki. Aku ki mambengi ora menyang. Ayo. Lan ngerti dhewe keribet aku ora ketan wis titik aku ki nyentelke janur. Oh, memantu karo Supitang. Oh. Mantu sing anak barep, nyupitke bapakne. Ana wong tuwa kok supit kaya reka-rekamu kuwi. Arep bonge mlayu kapiandem. Kapiandem ki apa? Saking bantre mlayu kapiandem. Ayo ora ketan sithik aku ki mikirake bab ruwet rentenging omah ngono kuwi. Nek omahku mono tak sungake wong kabeh tak giring ngalor. Ning gumunku kok anggotaku kok ya ora ana sing ketok. Enggak soal ya karang bebarengan. Sing mesti iki gawean-gawean omah sing ora kena diselani. Ada yang nyerempeng gawean kaya teu. Ayo. Nek ana gawean kan ya jedal-jedul. Anjur kowe tekan kene sing isine arep ngejak apa? Arep tak jak dolanan kaya adate. Ning dolanan mau kudu nganggo diiringi rasa kekuatan gerak badan. Ora nek kowe ngerti kekuatan ing urip ki sing pokok pirang perkara. Oke, Truk.
Oke iki pirang perkara. Ayo werna-werna. Nah aku sing bedhek ming 3 perkara kok. Lah maksude uripe manungsa ki pokok anggar 3 perkara wis kecekel, sehating awak, sehating pikiran, sehating sesrawungan wis beres. Lah rak ngono, nang kono kuwi rak ya katut to sehating awak, mula awak ki kudu dijaga kesehatane. Kaya garing barang kuwi gandeng rumangsane awak sekeng ki jane tak kon suwa-suwi iki sing ati-ati nek iso ki mangan barang ki ya sirikan senajan to ngelih. Awak nek ora ana sirikane kowe iki awakmu saya kuru. Iya ya, aneh sing kuru kan aku napase landung kok. Bagong iki do awake lemu kok mah cekrah-cekrih. Wong watu kok andak 3 sasi ki nek lawane. Orang watu sesak. Watu kok sesak. Nang kene ki angel kae diwatuke iki. Ayo wong sing jere watu ki sing mesti nggon sing lara nggon dada. Heeh. Mongko angger kene watu ngikil kene mumet. Kono heeh. Kene mumet. Kene yo kolange piur kae. Heeh. Nah kene mempeng. Wis rasa watuk wegong. Ana watuk sing anggota sirah, anggota mata doloro kok. Anggota badan malah sehat. Pane awake ngono yang geran lemu kok ngene kok. Lah iya. Iki karepe Petruk ngejak gerak badan, Gong. Gerak badan ki apa? Ayo bangsane kaya bal-balan. Voli, badminton, pingpong, kaya klebu gerak badan lho. Ayo olahraga karo Petruk. Tak samplak ning Petruk kowe. Aku nek bab kesehatan ning awak peng-pengang aku, Truk. Kowe nek menang karo aku sandal aku sak pengadeg bae enggong. Bola nyemelangi. Lho aku ya wani tutuan kok. Nek menang karo aku sandal sak pengadeg bae. Ora ketan tok nggo sesak. Arek Bagong toyo apa? Wis aku ra di sandangan. Sarung mung sitok, klambi mung sitok, kathok mung sitok. Nek pancen kowe menang wedhusku peng. Nang ndi? Nang wetanku. Ora dhisik tanggamu. Ayo kae tuntunen men pentungi wong piye? Nek perlu Kang Garing karo Bagong tata-tata wong loro ngrubut aku. Nek kowe sing digrubut ora mokal menang. Mergo gedhe dhuwur. Saiki aku ae grubuten loro. Menang karo aku nyoto wong digdaya. Lah wong ingkras nantang perkara wani ora kowe, Gong? Wani aku, nek wani Garing bekekeng wong loro. Mau nek kecekel tak anteme bungkutan alu. Ben mlerok mripate kurang bejo tak keruk ngarit wudelmu mlecet wetengmu. Leno kabren sabet lambih metel apa ayo.
nalika Kacandra den prayitna semurire kobale Kiti sonyo matyo latri kilar-kilar sumedi tengahing nglatar min langono lintang bima sekti kang katon kumedhaping akoso ono lalu tiba sore yen Kacandra kawon raning goro-goro ingkang nembe pituta malok Bendha Walapati Kilurah Nalagaring Kilurah Petruk Twin Kilurah Kantong Bolong yen sinawang bledug katon mangampa-ampa candrané kaya ratu rebut negara kaya satriya sumedya mboyong wanita srana mbedah kutha nanging bawane Kilurah Nalagaring tunggaling Ponokawan ingkang ora setira udawadanane nanging nyatane prigel peperangan. Ingkang lae kekalih saenggo ngemasi kapraya datan enget marang Purwa Dursina. Purwa wiwitan Dursina pungkasan ora eling wiwitan tumekaning pungkasan. Saunyo kang lae kekalih samya gumletak ing Bantala. Pungun-pungun jasira Kilurah Nalagaring kepareng lucitaning driya. Kapas pandak Dwiganata tlipitik menol-menol. Arep kowe menang gedhe dhuwur ning kalah tuwa karo aku, Truk. Tandangmu kaya sikatan nyamber walang ning lena pangliriking mripatmu. Kebijik siraku mak pendelong wudelmu. Terus padha saknalika mentuwer. Jenenge Bagong semono kuwi. Likerengan gedruk kaya buta ning bareng tak bijik tayane saya ijo. Terus mak gelongso ora eling Purwa Dursina. Ayo tangi yo. Aning wong ki nek urip dhewe ngene iki ya cilaka. Urip nek karo sedulur nek awor terus sumuk nek didoi adem. Pancen ing jenenge sedulur kuwi elok. Sedulur pancen nyoto angger diceraki ngono kuwi yo sumuk kaya-kaya ki ngribet-ngribeti ngono. Nek nek didoi adem jare ing batin kaya duwe rasa kangen. Beda karo bojo. Nek bojo ra nek didoi adem nek diceraki sedengang. Nek urip kontal kantil tanpa sanak tanpa kadang kaya aku ki ya pancen aji godhong jati. Mongko urung karuan nek wong-wong kuwi do tresna ngaku sedulur karo aku. Ayo sing do ora duweni pendirian kumalungkung nek ana sing duwe pendirian kumalungkung ya weruh aku kono tikus kok ngono ngono. Nek akeh sing padha duwe watak berbudi balaksana terkadang weruh aku ketok mesake tanpa nembung terus dulungi 50 ngono. Lha yo nglengkara di 50 kok neh-nehke wong. Ya becik tak urip-urip supaya Petruk iso tangi meneh, Dong. Kowe tangi ya, Dong. Nek kowe iso tangi aku sesuk kawulang.
arep mangan anggonmu 3 sasi ya. Sak anak bojoku. Nek Arpa Petro ki mati wis dina kaping 7, angger krungu tembang gending sing apik, sok mak grika yuk tangi melu dingklik-dingklik joget ora ketan kaya kondo kanginan. Tak tembangne, tak jogetne. Aduh yana tak nembango. Aduh yana tak nembango tembang aku. Tembang aku iki maning sarang wreksa langking tanpa putra ora gampang wong urip ning alam donya. Ning pancen tak pikir-pikir wong urip iki ora mayar. Sugih banget ya ora kepenak. Melarat ngantek ente-entean ya ora enak. Monggo golek sing iso ora sugih ora melarat angel. Awit aku percaya yen wong tanpa nyambut gawe kok duwe bondo sing lengkara. Ya mung klitah-klitih anggere ana kanca do lenggahan yo nrembol. Ya ora ketan umuman karo nempe ludut. Wis sing jenenge pengangguran. Aduh yana tak nembango iki maning. Tak nembango tembang aku. Semo ceta pasemone wong anindra. Layap Jroning netra katon sira. Nek mono tembange wong kempi-kempi dadi awan tasmoro geguyon ger-geran kan yo bengi turu keketoken jenenge layap. Jroning netra katon sira. Nek ngono kuwi nek pancen le omong-omongan mau ape nek le omongan elek ya ngimpi ya ngimpi gebugi. Aduh yana tanembango. Aduh yana tanembango tembang aku. Tembang aku balung pakel gendiyu sisaning kalong kariloke ketemu padha jarote. Tegese ketemu padha jarote ki wong tepung ngantek manjing ana jroning ati tur kuwi candrane ming balung pakel. Balung pakel ki pelok ning bareng muni ketemu padha jarote nek pancen ketemu padha tresnane ming karek tantangan sesuk dinanu dolanan untene kono ya. Ya adat sing wis sok ming ngono kuwi nek jarot ki ngono. Ning angel golek jarot saiki. Saya golek jarot sing isih rosinil ngono ki angel. Nek terima lungsur. Pak gendingne no, Kang Petro ki nek tangi angel ora jaman. Kembangan ki nek digagas-gagas werna-werna. Kendang cilik ayo Mas padha nepungke. Kendang cilik iki ketipung. Jenenge ketipung sing kendang suarane tung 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 nika. Gampang kawat nek gelem aku weterno. Nek kira-kira apik gelem nek elek ya prek ngono. Nek apik terkadang terke nyidak dalan sing ronda atuh mengko mampir warung sik gelem jajakake barang. Gelem ngorbanake tenaga lan bondo donya pikiran sak pinunggalane. Nek sing diterke ki modho. Nek sing ra modho ki terkadang pit wuto-wuto gembosake anu panggembos. Yang kuwi nek menungsa sak ono. Nah maksude gampang kawat ki siter. Punang gedhe nek tresno aku tembungan. Punang gedhe ki penembung. Aning katresnan mau ora mesti nek temenan tembung nyela-nyela dineke patanu ya.
bareng sengit mung tinggal semprung ora dibalekake. Karang sing jenenge menungso ki ora ajeg ngono. Kakang kaya tangi kuwi. Mula sasmitane bunang gedhe nek tresno aku tembungen. Tabukong nek gelem aku gereteng. Ya mitur ning geret. Geret iki saka njaba terus cak mlebu omong-omongan ngono. Mula pandeng pinandeng terus siwit jiniwit perna winerna. Sing maksude tabugong kuwi karet ngono lho. Nandi nggone sing ditabugong ki mesti karet ben empuk suarane gong iso mantep. Kanggo sulih kepelantangan nek jagur gong ya ngono beda karo mundulang. Jagur gong mak dung ngono. Ning ngono ki ya gemantung sing ngegong kuwi nek melek ngono nek ora melek ya sing jagur mung sak-sake terkadang mung sikut watone dibogong. Awis tau malah jagur kleru weteng bocah barang wis tau. Umrahe gong suarane ngono kok tung tak tak. Ya. Malah ngamuk-amuk wis jagur nglarani sik ngamuk-amuk. Entel-entel gong. Sale ngantuk. Tak gending sing rada kepenak. Pasrane panjenengane Purwati gandrung manis mawon. Gandrungnya gandrung manis rujak eroti.
gandrung manis larase slendro nganggo deg-degan terus diselingi mikat manuk podang. jingklik ngantek kemringet sebulane mengaku dhewe. Wis tak dolani, wis tak tembangke, tak gendingke Petruk ya mesa mberung. Nek menika tangi angel ora jamak. Yo. Banget tenan nek menika tangi arep doyok-goyok kae tetep ora tangi. Nek ora dikon tangi masuk tangi karepe dhewe. Monggo nek tangi karepe dhewe iki bau muspra. Ora ana paedahe. Beda kalek ana sing ngakon. Ane arep ngono kuwi dilekke ya ora gelem. Dipeper ya ora kena.
Tam. Sepur. Wah, dekle iki jan. Ayo ora umum sepur kok nurut kalen ayo. Wong gelale kuturan nang kalenan kok sepur. Senengane cok beda wong akeh kepenak tur. Padahal jebol kono ngono. Sekarang kowe nek ora tak ngonokke ku ya ora tangi ngono. Bagong ngeket mau pole mati ya. Ya wis. Kok dengaren temen kok. Sayang Bagong ya saya awake kok ya kowe iki. Ayo kowe gendinga sing apik, dolanan sing kepenak, Tom. Aku mau gendingan gandung manis. Gendingane dolanane mikat manuk podang. Wis saiki areng ninting pelok wae, Kang. Kowe karo aku padha geguyon senajan to Bagong ora tangi ben liwat awake dhewe seneng-seneng. Oh ya. Ninting pelok, arep dolan apa, Tom? Ayo guyu tenimbang ming tenguk-tenguk nganggur karo geguyon ya.
Apik to Kang nek ayo guyu apik. Aku mesake sing ngempul aku. Ngempul kambek guyu mongko watuk ae. Gunggung. Kowe ngedum swara kok apik temen. Gunggung cekri-cekri. Genep nokara jam terus kae mulih ya. Gendingan kok kene. Marai medhotake napas. Ya wis sing jenenge dolanan ayo guyu. Wah, apik iki to. Jur gending sing gagah ana meneh. Slendro papelang. Slendro. Ning nganggo waranggana apa ora? Ora. Jenenge gending apa? Sarayuda. Lho. Kok elek? Elek piye to? Sarayuda. Lah ya kuwi wong edan piye wong kuwi? Ora. Lah sing edan ya lha kok marawu. Sara kok mara kowe. Mu Sarayuda. Lah kok kuwi mara rawer-rawer. Kuwi ki nek lanjek-lanjeke gending ya wis sak enakmu dhewe. Lah muni piye ta? Pak nyuwun pamit kula majeng teng Padangan. Lamun juga to dadar aku to. Lah karang jogetan kadikono mengko terus mlaku tekan kene terus dandan cara gejahan kae lho. Aning mburiku ana telbak-telbuk. Ala Bagong ora mati to. Mati mau ya mati. Ning kok alian nggon. Ha iki sirahe metepan nang kene. Apa mati kok polahe usil. Anak sekarat, le mati ket mau kaget sekarat yahene. Jajal pisan meneh, jajali. Jajal rungokno ana swara apa? Ya. Panyuwun pamit kula mati teng paprangan. Aku gemang aku. Aja tak tinggal. Mayite urip ngono kok. Lah nyatane sing nglekar ana mayit kok. Krikete gemrobyos. Apa merat kok jenenge mayit nutuh ngono piye? Kowe mesti karepe iki. Oh. Aku tak minger metu kono kowe. Ya. Panyuwun pamit kula mati. Mati tenan Bagong. Polahe kok ora karu-karuan. Ya karang jenenge wong agek arep pisan iki ya kudu. Polahe ora karu-karuan mulane aja wedi kangelan reng. Mangkat to saiki ora rasa mikirke dalan rumpil papan peteng. Ndang golek dukun iki ra bahaya. Wis umum nek wong lanang mana.
sing aku nang kene sapa? Kaya wong arep bayar le tetep. Mulane mak kenyuk. Jebulane nang pangkonmu mongko dek sing dhisik mamak gluduk ngono. Sirah kula mampuk. Kowe iki senengane cok bingung wong tuwa gong. Aku mau jane lek tangi-tangi arep melu nempel guyu maneng isih cantengeng. Oh, dadi dek zamanan kedulan ayu guyu mau kowe wis tangi. Wis. Ya wis ket mau ning keju e. Anggo guyu ki kita kaya kaku kae dadi ora. Monggo lambe iki anggar guyu kaku, nggo mangan mesti ya lara. Ora nang nggo mangan biasa. Ya kuwi lambe elek kok. Kok mau mati tenan pae tok. Wah, kowe aja maido kowe. Mati temenan aku. Oh. Nang kanane aku dipethoke malaikat loro. Sapa jenenge? Arun Mono Kirun. Aku dine adrese sok kon rono. Adine anake wedok. Malaikat kok ndek anak. Ning kono weruh apa? Wis werna-werna. Wong sing padha dosa nang kono cilaka kabeh. Wah, duh. Mulane aku eling karo kowe. Tindakmu ki dibener-benerke ya. Awit sesuk cale bakal disiksa kowe. Wong sing cok seneng ngapusi nang kono ya tapuki to jajali. Lambene tapuki. Heeh nganti milur-milur kae. Mau nganggo kaya entong kae plok-plok. Ki lambe mencla-mencla ngono. Seneng mercapada senengane cok ngritik nang kono dibuntung. Oh. Apa sing dikarepake kamurkan meneng kono siksa. Nek nang mercapada kemalangan Apa? Kamurkane nang kono. Nang kono ya disiksa. Anggo godho sikune. Yes. Pas nggon kene. Kuwi wong wedok sing tumindak ora apik. Ya disiksa tak kira nek wanita ki diwelas. Ora, slamandang bulu. Padha wae. Waduh nek ngono wong urip ki kudu ngati-ati banget ya, Truk. Ayo. Sing cok kulino nyatut. Kuwi dipritili kuwi. Waduh, berat. Nyolong kayu nang alas nang kono ya digeraji. Waduh. Nek ngono angur awake dhewe iki nang seni. Weh lah kuwi mau nggone ngeloko kabeh kuwi. Jalanan gamelan Lokanata kuwi lak gamelan pepundhen kok ditiru to. Sing nang omah nang Mercapada setengah cok ngendang nang kono ya dikeplak. Sing bunang ya dituthuk. Oh, sing enong ya dituthuk, sing demung gandhen. Nah iya, sing ngegong dijegugi. Mulai kono ki do bendel-bendel ta sirahe. Oh, nek waranggono dijejeri karo dingenekke kiyi. Kene iki ditutup ngene iki. Kowe dadi ning Mercapada kok dadi bunga susah kok kelingkang. Iki jalukamu kuwi dewer-ewer lambene ning kono. Sing lanang ra nesu. Ora awal sing lanang iki. Mula kok cilaka kok ngono ya. Tur tindake ora mesti nek elek to nek seni. Ayo ning kono tuthuk kok mingan dituthuk. Dadi nek wong dembung ya dituthuk, wong dembunang ya dituthuk. Nek wong bunang ora dituthuk ya ora muni kok model ora. Nek sing nang Braka mesti bangsane kaya dalang, Mbah. Oh, swarga. Ning kono widodari 5 sing methuke. Grumpung. Bagi sing ora gong, omah ora gugu aku. Wong ngono kok omong wae ora.
reka-rekane Bagong. Ayo nek nyoto kowe iso dolanan padha karo aku, iki mau gending apa, Gong? Sara yuda. Ah, padune krungu. Sara ki apa? Sara kuwi. Sara kuwi, Sara. Sara kuwi landhep, yuda kuwi peperangan. Ayo Sara yuda kuwi ya kok ngono kuwi. Sara ki wani, yuda ki perang. Dadi wani perang tanggung jawab ngono. Mula bukane ra panyuwun pamit kula majeng teng paprangan lah. Oh iya ya, ayo kuwi gending kuwi pujangga asli. Pujanggane sing mimpin perjurit-perjurit kuwi dadi perjurit baris karo ong tuh wak ngono kae. Ning ana sing tok ditembangke muni Pak aku gemang dipondhong sing klambi abang ngono kae ana. Pak aku seneng dipondhong sing klambi ireng. Pak aku gelo dipondhong wong klambi kebo. Pak aku korengen ya. Lah wong korengen kok kon mondhong ora. Wis saiki kowe gendinga. Dolanan sing apik. Wis rungokno ya. Aku warung pojok. Apa? Anang warung pojok. Ya jajali. Apik to, laku golek tulisan urung rampung andang leren. Aki-aki tak biak kok isine kok ming ramalan terus. Wong gawe nut ya Mas kleru gawe ramalan. Kuwi jenenge warung apa? Pojok. Oh, pojok. Heeh. Bagong nek dolanan werna-werna wae.
Urung nek dolanan pelok saya apik meneh. Weh. Ya iso pelok barang. Ora iso. Ayo pralere. Mati aku aduh, mati. Akati aja kepayat ora patok. Kok dadi ana kraman. Ora doleran. Oh. Wis, laleran kabeh. Pokoke iki strategi strat wong semaksud. Wong kok banget temen. Teko-teko kok ngamuk. Kowe eling dhisik dhewe. Heeh, aku nomor 2 aku. Wah. Aku nomor 3 aku. Oh, aku malah sing nggawa gebuk malah bener. Iwang sukmono saksi mintaling suk. Om bawono langgeng. Sing kita tanawaran. Putrane Wisun nggih. Wisnu Gareng. Kula Rama Bathara Sembret. Kula Gareng iki ora dong Rama Bathara Sembret kepi. Ora lek mulai pentung mana ndika dinggo ngamuk wong pirang. Aku weruh kowe padha geguyon. Aku ada tembangan kok ora ngampiri bapakne ra pancen wong. Dadi-dadi ora. Nek pancen wong urusane bapakne dijak. Kene agine ngomah teturun do tingklengkeng lembang aku mung kepengin tok. Kakang Semar aja nganti kaget ing pamikir aku ingin prapta ana ing Karangabulutan. Lho Gareng, apa Pak? Petro Bagong. Apa mau? Abang, Mas. Ora bakal sinangling. Tak sawang sangka kaduan kowe iki bendaramu Sahadiwa. Cedhak ana Karangabulutan. Ayo becik enggal padha disebo. Yen nganti kowe ora enggal tata-tata sowan bisa uga malah nampa dukane bendaramu. Sowane sing apik awit calon mahargya bendara ingkang nembe tedhak mula kowe karo aku kudu sing tumata aja do geguyon.